aku dua agama kaya cerita apa doa lo bisa ngerti ini berbuat cerita aku bucah lo ya Allah ya Rabbi subhanallah agak bisa nih aku ngaji kok diayali bucah pirang-pirang wong kaya aku geser meruh apa-apa geser iso vitamin eleh sampe udah tak maido takono penyanyine iki lho aku nanti-nanti bendira kerep anggap amar karo penyanyi-penyanyi kuwi ning nyatane bojoku tekan sepene ya mengati jem tok lho kok dadak sampean maido nek aku mengerti vitamin ganti gak sekarang ini dilalah bojoku wis stroke suwene 10 sasi nek aku mengerti vitamin aku terutuan sampean ya ya nek ning omah sampean maido karo aku catet lho karo Gusti Allah sampean padahal sampean ora ngerti asline aku titenono kowe sono kono ngaji bengi tulis kabeh karo malaikat tok ngeyel sampean kok andiani padake aku jalak gebyauyah karo kiai-kiai liyane nanti-nanti nikah siri nak nang siri senengane lurah nabi nikah siri anggar nembang nikah siri tak pengen ngojo lurah aku jajok nikah siri sesuk ndak temenanan aku ya Allah ya Rabbi subhanallah kokean kedep masya Allah pun niki syukur rasa okeh-okeh okeh sampean ora paham yo sithik yo ora cetha kaya ora paham hah wis wae nek pancen keputusanmu wis manut mas aku ini kok ono malah kepengen aku lho mas Pandi keputusannya tamunya dokon wis gini ono aku tadi uang penak kok kon leren leren kon terus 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 pak leren gini ya kasih terus ah cilik cilik edo awong sing rawuh ka sing tuwa kok. Mbok manut karo sing wong tuwa-tuwa kuwi. Nek wong tuwa kon leren sampean leren. Makmum. Mula apa to saiki cah do ngayal-ngayal karo wong tuwa. Hanya Allah yang tahu. Ayo bener hanya yang tahu temenan iku nek nggon ngayal iki bener-bener jajalen karo wong tuamu. Tak takonane ndi sing tongat karo wong tuane. Alah. Karo wong tuane basa wae ora kok. Jajalan, ayo. Tongat karo wong tuwa nggo napa? Le ra sekolah, ra meng. Kale dheweng nyambut gawe, cah nom kok nyambut gawe kuno, padahal lahiran saiki. Ora goblok diketokke to ku. Sampeyan kok. Pon, nggih. Terus e, Pak nggih. Aku ora nesu le. Ora nesu. Hah? Nek ngati kowe ya kedep terus aku. Mergo weruh ki senep. Ah seneng to? Wong kon jujur kok. Weruh penyanyine seneng. Nah, gini ngerti. Dina kok bedino ngapusi kae. Wong jalin njuk duit go sekolah kok tok go remi. Aku kira ngerti me ngomong aku. Anek pas ya syukur alhamdulillah. Saniki urusane kalih le ngakekoh. Ngakekoh nang kene aku le omong wis ngantek. Wah, kaya jaman biyen. Ngakekoh ning biasane diundang nang kene ngakekohan iki wis bareng karo supitan utawa bareng karo mantenan. Lah saniki kula ngakekoh bayi agek bar lahir. Ake koe bayine agak umur 7 dino. Tak wacake wae. Utawi ngakekoh. Nek denger iki tulisane faslun fi ahkamil ngakekoh. Utawi bab sing bakal tak waca iki nerangake urusane ngakeko nanging pak
wong arep kepengin duwe anak apik ki ora seko ngake koh le miwiti. Nanging wiwit seko arep anane si jabang bayi. Mulane nek awake dhewe arep kepengin gadah putra sik sae nalika arep ngemori garwane niku disunatake wudu. Nek wis bar wudu jur uluk salam karo bojone kemau. Assalamualaikum ya Jabar Rahmah ngono. Karo bojone kemau. Ora meng waton le meniko ana kae. Batal ngono. Wong uluk salam kok batal ku Jon. Kowe iki ngaji ora dul. Wong uluk salam kok batal ki. Gurumu sapa sing mulang ngaji uluk salam batal ki? Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi, aja ketemu lelakon kaya ngono. Wong uluk salam kok batal ki. Santri ngendi ya Pak Dulya kuwi? Wong aku kan ngomong kakek ngomong ki nek wis bar bar ngono uluk salam assalamualaikum bar mundur yo uluk salam assalamualaikum assalamualaikum ya Jabar Rahmah utawa assalamualaikum ya Jabar Rahmah ngono kok batal wong dumuk we urung lho wae uluk salam lho Allah ya Rabbi subhanallah engko nek wis uluk salam terus nyekel rambute dilus-lus rambute wonten niku. Wiki tuntunan agama. Menceritakan hati nona tuntunan agama ora diceritake sing ngerti sapa goblok meneh kuwi. Ya tuntunan agama kudu diceritake. Nek ora diceritake arek riseko ngendi? Bocah kok do sekolah ora kowe iki lho. Nang sekolah kae dong ora diceritani karo Pak Guru to kowe. Aku agama kuwi ya cerita padha wae. Lha iso ngerti ki mergo cerita kuwi lho bocah lho. Ya Allah ya Rabbi subhanallah. Agak pisah niki aku ngaji kok diayali bocah pirang-pirang. Ning ya ora apa-apa aku to. Mbok piye-piye tetep menang aku kok. Wis tenan kowe. Mbok tekan ngendi wae. Menang tuwa kok, menang pengalaman kok. Kowe nggon kok ngono ki ya rung tau. Monggo aku wis bendina. Apal aku. Ya Allah ya Rabbi subhanallah. Nek wis ngono terus ngerangkul. Kuwi tuntunan kuwi. Nggon kita ngukul jliden, kono do didelok, dibuka dhewe ana kono tulisane. Diwaca nek kono. Nek wis ngrangkul, aku arep kepengin dhe anak sing apik lho kuwi. Terus nyium pipi. Mergo nyium pipi kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Mongko nek Hajar Aswad kuwi saiki menyang dono umroh wae 27 juta. Malah ana sing 30 juta nggih, Mbah. Den nggih. Niku. Mongko Hajar Aswad sing nang kono kuwi ireng. Wong Hajar ki watu Aswad ki ireng, watu ireng tempel nang Ka'bah. Kuwi nek ngambung Hajar Aswad kuwi sesuk bakal disekseni kalih Hajar Aswad sesuk tekan dina kiamat. Arep malik dadi sak gunung Uhud nekseni wong-wong sing do tau nyucup utawa ngambung utawa demek Hajar Aswad. Mula nek tawaf kuwi nang kono aja ngantek ora ndumuk Hajar Aswad. Hajar Aswad ki biyen asline putih kaya banyu, le dadi ireng mergo didumuk karo tangan-tangane wong jahiliyah. Jebule kuwi mung sanepa. Wong kuwi nek amit nuwun sewu, nek wong ora apik kuwi nangani apa wae perkarane dadi ora apik. Ngeten niku. Ganjarane sak menten iku. Mengko nek Hajar Aswad sing nggone bojone rak empuk. Ganjarane padha padahal empuk. Uning salong malahan, nyempluk bareng. Masya Allah. Pun, nek pun ngoten niku terus ngemori bojone, wis nek rampung donga. Bar donga dilalah kok mangke wonten kanugrahan sing ngarsane Gusti Allah, njur 40 hari istrinya sudah tidak menstruasi niku ngalamat bakal kedadean anane jabang bayi. Krana inna ahadakum yasma'u qalku fi batni ummihi arba'un yauman. Sak temene sapa sira kabeh iku den kumpulake den dadekake ing dalem etungan mboko 40
dino ora sasi, Mbak. Nek wonten sing jurusan kedokteran bukan 1 bulan tapi 40 hari. Nggih. Ora sesasi ning 40 dino. Sumaya kunu ngalakota mitra dalik. Nek wis 40 dino neng kono mapan neng sawah. Winih wis mapan neng sawah, krana wanita iki basa Quran lendawake uhilalakum kok uhilalakum nisaukum harsulakum wa in harsatum anasitum baqad dimuli anfusikum. Sak temene wanita-wanita mungguing sira wong kakung kuwi kaya dene sawah. Krana sawah monggo lemu arep garap. Baqad dimuli anfusikum saka sak karepmu lemu arep nandangi lemu nyangkan parani sawahku mau. Winih kene mapan nang sawah suwene 40 dina diteruske meneh tumayakunung alaqata mitla. Tumayakunung mutghata mitla dalik njur dadi 80 dina kuwi wis dadi getih merongkol. Mulai 80 dina niku nek kula kalih benyanar kepengin gadah putra ingkang sae wis diriyadoi. Mergo sudah mendekati 120 hari alias 4 bulan. Wis mendekati. Mongko roh niku mangke dipapakke nang gua garba nalikane wetengan mau wis umur 4 sasi utawa 120 dina. Nek wis 120 dina tumayur sila ilahil malaku fayang fakhu fihi ruku wa yumaru bi arbangitin kalimat. Nek wis 120 dina kuwi engko Allah utusan malaikat supaya nglebokake roh ning jeron gua garba iku mau dibarengake karo patang werna bikitabihi rezeki saka ngendi asale rezeki wa ajalihi piye carane le mati wa ngamalihi kaya ngapa lelakone sakiyun au sangidun dadi wong bejo apa dadi wong ci loko. Kuwi nalika umur 4 sasi punjul mulakno para ulama le gawe tuntunan tingkep kuwi neng 4 sasi jenenge ngapati. Pengen duwe bocah sing anak lanang bagus wacake surat Yusuf, wacake surat Muhammad. Pengen duwe anak wedok ayu wacake surat Maryam. Arek kepengen duwe anak sing pinter wacake surat Kahfi. Arep pengen anak rezeki lancar waca surat Waqiah. Arep pengen ngingu sapi sesuk sapine men waris waca ke surat Baqarah. Baqarah iki krana maknane sapi. Nek okah le maca surat Baqarah insyaallah ngingu sapi ya waris. Riyadhah niku. Arep kepengen anake nek omong niku udah dirungokke wong waca ke surat Luqman. Krana Luqman iki ngendikani kabeh hikmah. Ngoten. 4 sasi lha arep pengen di anak apik kok 4 sasi bojone bendina mah lunga remi. Oh niku. Oh nek pun wonten niku kula kalian menjenengan. Nek teng riku niku panyuwunan wonten ngasta dalam Allah Subhanahu wa taala diriyadoi disuwunke muga-muga sesuk anake kuwi dadi bocah sing apik mulakno dawuh innallaha yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sak temene ingsun Allah iku ora bakal ngrubah nasibe para kaum-kaumku nek kaumku ora gelem ngrubah nasibe dhewe-dhewe. Ditakdirke ajale le mati nabrak buk. Krana ora diriadoi ya tetep nabrak buk. Ning nek diriadoi iso dong le mati jatahe nabrak buk malah le mati nonggon kasur. Krono mau krono riado, Allah ora bakal nolak dungane wong sing padha nyuwun. Udak nguni astajib lakum. Padha nyuwun sira mesti ingsun sembadani. Quran dawuh ngoten niku. Tahu Waliullah Ibrahim bin Adam di suwuni pirsa. Hei Waliullah Ibrahim bin Adam, tenggen pengedikane Allah sampun dawuh. Udak nguni astajib lakum. Padha nyuwun sira mesti ingsun sembadani. Kulah nyuwun pun pinten-pinten taun wajah didudunga anak kaya nopo kok kulo mboten dipun sembadani leh kulo ndonga pengarsane Gusti Allah Wallahu bin Adam lajeng paring dawuh kepiye le mu arep dadi sembadani dongane sebab nalika kowe ndonga atimu mati saka 10 perkara. Dadi kula kabeh ndonga niku nggih ana sing kasil ana sing ora mergo nalika ndonga sing dibutuhke atine awake dhewe sing padha ndonga. Oh kae wong ndonga ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ning atine kotong. Ana sing memak gedumel ning atine resik. Iso sing mengsak gedumel niku hasil. Mergo nek Allah ndelok ora saka ucapane nanging sing didelok apa sing ana jero ning atine. Mulane lambe iki minangka panuntuning ati.
nalikane kula kali panjenengan ngucap donga muga-muga ikhlas. Merga adunga uka sae donga kuwi landhepe kaya pedang. Disuwun kene ngasani Gusti Allah nalika patang sasi didongaake pengen dadi putra sing kados napa niku nalika wonten kawan wulan pun 5 sasi, 6 sasi, 7 sasi wong Jawa manis dikapati isih ditingkepi. Tingkep niku ajaran Jawa asline Pak. Biyen kuwi ana wong wedok jenenge Nyai Tingkep. Wangger meteng urung antek 7 sasi kluron, mongko le meteng antek ping 7. Kuwi aku tau maca bukune kuwi, ora mung karangane wong, ora mung karang aku dhewe. Nggih, ngoten niku. Njur mara nanggone wong tuwa, mbah niki kula anggur meteng kok kluron mongko pun ping 7. Kowe sesuk nek meteng meneh duwe pangarep-arep nek tekan 7 sasi gawekno among-among utawa selametan. Among-among kuwi tembung saka omong-omong. Omong-omong padha karo niku wau, ngandak-ngandake. Kandak-kandakno nek bojomu le meteng wis isa 7 sasi. Nganggo srana gawekno tumpeng 7, golong 7, golekno banyu sumur tuk 7, lemu gawe among-among milio dina sing ketemu 7 leksanakno nang jam 7. Lah niku mbiyen wong mbiyen niku Jawa asli niku. Jenenge Nyai Tingkep niku Jawa. Sing ditirokke awake dhewe isih Nyai Tingkep kuwi. Agama Islam dina ya ora nglarang wong kuwi ya apik. Mergo Tingkep kuwi dinane kaping sasine kaping 7. 7 niku Allah nggih seneng kalih perkara 7. Gawe neraka 7, swarga 7, dina 7, Fatihah ayate 7, wong meteng pitoni, wong mati pitung dinani, jenenge anak dina kaping 7. Allah seneng kalih perkara 7 niku. Mula nggih ra dilarang karo wong Islam. Kalih wali songo ra dilarang mergo kuwi ana hubungane kalih saringate agama. Niku kok kula teng jero pun omong-omongan kalih Pak Dul kok. Agama Islam iso berkembang iki mergo nganggo ajarane wong Buddha kok. Orang go, Islam langsung diajarkan yang kene orang go ajaran wong buta ora bakal iso mlebu. Lek enjo nganggo ajaran wong buta niku, mulakno budayane awake dhewe lestarekno mergo kuwi serono kanggo gawe jembarake agama. Ya teng riku. Ana rojak, ana rujak, ana kolak, ana ketan, ana apem sak kompletipun. Niku ana hubungane kalih kula kalimnya Al-Khaliq kolak. Khotoun awake dhewe menungso nggone wong lalen, afuun krana awake dhewe lalen njaluk ngapura nang ngasane Gusti Allah marang Khaliq sik gawe urip jenenge Allah Subhanahu wa taala. Pon nek ana teniku, sangang sasi kurang 10 dina wayahe nglairke, ngati-ati. Pas lahir nek arep kepengin gadah putra ing sae diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Wacake inna anzalnahu fi lailatul qadr ping 7. Damok ke kuping kiwa tengen. Apa manfaate? Insya Allah sesuk bocah sing dilahir ke kui ora seneng zino. Jadi ku ni konten serangan. Kalau kalian berjenengan duwe bayar kui dadi bocah sing apa no? Lahir cenger bar biadane dikomati wacake nak anjal ping 7 berokoi. Barokahan. Saka tembung barokahan wong Jawa berokohan. Berkat barokah dadi berkat. Ngopo kok genduran berokohan sing dirawuhke wong wedok-wedok? Merga wong wedok kuwi nek ndonga karo wong lanang nanggone anak mandi nggone wong wedok tikel ping 3. Kanjeng Nabi nate dipun suwun pirsa, Kanjeng Nabi sinten donganipun ingkang mandi lan sinten dah kula bekteni ibumu? Sinten malih ibumu? Sinten malih ibumu? Lajeng sinten Kanjeng Nabi bapakmu? Berarti nek ibu ping 3 bapak ming pisan. Mandine ibu kuwi tikel ping 3 dibanding karo bapak. Mula sing kon rawuh kenduran brokoan ki ibu-ibu. Pamrih napa dongane mandi. Ngoten niku Pak, dibrokoi, digendureke wong putri-putri, dijalukke donga insyaallah dongane mandi bocah niku. Nek wis rampung dibrokoi njur dijagongi. Jagong dari tembung jaga. Ngopo kok bayi kudu dijaga? Wau kula pun matur kullu maulidin yuladu alal fitrah. Bayi sing lahir kuwi dalam keadaan suci. Nggih. Krana bayi ki isih suci dijaga aja ngantek kelebon swara-swara sing ora apik. Mulane wong biyen sing jagong wong tuwa-tuwa. Nek urung puput ra ana cah enom jagong, terlen jagong ya jaga bayi temenanan. Bayi ini nang kene do dihubungi wong sepuh-sepuh ngono karo diwacake pat.
Wong urip kuwi nek arep slamet kudu gondelan werna papat. Quran, hadis, ijma, kias. Wong arep ngibadah iso konjem kudu patang werna dilakoni, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Papat iki perlu kula kabeh jenengan. Mulakno nang kono ditembangke sikik dhewe tembange mijil. Mijil iki metu. Bayine wis metu. Sepurna 10 lho tembange kuwi. Mijil iki metu bar mijil terus ki nanti. Bayi iki nek wis metu ngalor ngidul ngulon ngetan nandi wae ki nanti ginowo. Dikanti dono dini dono dini. Masku mambang. Uripe sing jabang bayi kuwi isih kumambang, tergantung nanggone wong tuane urung iso ngopo-ngopo. Lho tembang ki ana karepe, awake dhewe nembang ora ngerti karepe kok. Pun, niku tembang Jawa, pitutur nek kula menyang ngerti. Wong bayan mlakno mbiyen dadi kaya ngoten niku. Pun, nek wis bar kumambang dandang gula. Dandang kuwi ngarep-arep gula ki legi. Anane bocah ki mung pengarep-arep nek wis bar mas kumambang wis kira-kira bocah padha remaja-remaja ki mung kepengene ki sing bangsa kepenak-kepenak nek ra ngandel takono kuwi. Nek kon nyambut gawe rak mesti memeng nek dinae dhuwit mulih saking senenge. Mergo dandang gula ngarep-arep sing legi. Karep-arepane mung kepenak wae sing nggon rekoso-rekoso sesuk. Dandang gula. Nek wis bar dandang gula terus sinom. Sinom ki posisine nalika isih enom. Kuwi penentuan ning kono kuwi nanggon sinom ku mau. Nek wis bar sinom terus pangkur papane wong ukur aku ki iso hasil porale kurep-urep anggere bar sinom bar sinom asmara dana sikik. Asmara seneng dana weweh. Nalikane wong wis seneng bojo mesti seneng weweh nukoni sak komplite kewajibane wong urip ning alam donya nek wong lanang ngono kuwi nek bar ngoten niku wis pangkur pangukur wong ki nek iso omah-omah wayahe ngukur aku ki sesuk arep kepiar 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 dan seterusnya kaya ngoten niku Pak niku sing diwaca tembange teng riku niku niku ana piwulange kabeh kula kaleh panjenengan nggih nek wis kaya ngono ditandangi nggih terus gambuh nggih bar gambuh terus kari dhewe megatro bar megatro pocong pol-pole wong urip kuwi pocong angger tekan pocong kuwi wis rampung wong urip pol-pole mentok angger dipocong kuwi wis ora iso ngopo-ngopo kula kalih panjenengan nggih mila kula kalih panjenengan iki diwacake kaya ngene jaman biyen cah nom-nom brung oleh jagong. Lah saiki agak lekas mlumpuk kok iki alate ana ora iki. Nek alate eneng ya jagongane rondo tekan wengi. Alate ora eneng ya wis leren wae. Umur 7 dina dingake koi. Belehke wedhus. Mergo ngake koh niku cara jawane nyembelih cara karepe ngoten. Ning nek lugote ngoten ngake koh niku ora nyembelih nek cara teng makna lugate niku teng riki waya lugatan ismun lisakrin ala roksil maulud sing jeneng ngake koh iku aran kedue rambut sik ana ing ngatasé sirahe bayi kang nembe lahir kuwi jenenge nugel rambut ku mau jenenge ngake koh potong rikma mula ana wong sing ngono potong rekmo ngake kok ya nyukur rambutku anggere rambutku dicukur ya wis rampung kuwi jenenge sing ngake kok ya ana sing ngono iki wong paham iki beda-beda ya Pak padahal ngajile memahami beda niku mula pemahaman niku perlu nanging miturut sarangan wasarangan mas ayat kuru musonef mongko ditutur ing dalam kitab Fathul Qorib kalih Imam Musonet sing jeneng al-ngaqiqatu ngalal muludi mustafahabatun utawi ngakoh ing atase bayi kang nembe lair iku den sunatake fa surul musonifu ngaqiqatu biqaulihi wa ya dzabihatun ngendikanipun Imam Musonet utawi ngaqiqah iku khayawan kang disembelih nek makna lugote rambut sing dipotong ning nek cara ngelmu sarak ngelmu agama gulu kewan sing dipotong alias wedhus beleh wedhus kudu wedhus ora oleh sapi
Warpo sapi itu yang berangkang nek-nek kakek kok tetep nganggu wedhus. Cah lanang belah ke wedhus loro, cah wedok belah ke wedhus siji. Ning nek wis duwe, nek urung duwe, yo ngenteni sok nek wis duwe. Kapan ya sesok? Sesok nek wis duwe, wong kakek kok ki batas sing ate tekan balek. Nanti tekan umur 15 tahun wayahe balek kuwi agek wong tuwa rampung ning akeh kaya dilalah tekan balek kok urung iso ngakeh kaya ya wis wong tuwa wis rampung aja sok dileksanake Pak Sarkowi mangke jenengan waliwan manten kalih kula ngakeh kaya anak kula sing dadi manten ora kena bocahe sing dadi manten men kekah dhewe mbah iso ngekahi putu bapak iso ngekahi anak ning nek anak ora iso ngekai wong tuwa, terus wong tuwa sing anake wis kliwat pates ora iso dikekai. Men kekah dhewe-dhewe. Ngoten. Mula nek sik manten iki agak dikekai nalika dadi manten, Mbah Sarkowi niki mangke jenengan kan mecah manten, kalih mantene niku ngakekoh. Ora kok niki anak kula sing kula dadi manten kula kekai, ora dadi, Pak, ngoten niku. Nggih kitab Fathul Qorib ngoten niku. Ming tekan umur 15 tahun. Dadi nek kula kepenyan wis kliwat 15 tahun kok urung iso rampung. Perkarane mulakno ngakekoh sak iso-iso kudu barange dhewe aja ngantek utangan mergo ana risiko nek ngakekoh ora iso engko wis rampung ya wis bubar ning nek utang mbok ngantek tekan mati nek urung disaur ora bakal sah. Kanjeng Nabi nate konyolati jenazah. Kanjeng Nabi ngerti nek niku gadah utang konyolati mboten purun. Jeneng Nabi kasuwun nyolati jenazah menika, aku ora arep nyolati jenazahe wong kuwi mergo kuwi isih duwe utang. Ya ngati-ati Pak kowe. Kok dhateng penteleng sampeyan. Ya duwe utang niku, ngantek mati ora bakal iso sah nek urung disaur. Akhire sahabat ana sing, "Ya Rasul, mangke utange kula saurane. Nek kowe wani nanggung nyauri utange, tak salatane." Oh niku risiko Pak. Nek ngantek utang, ya nek iso nyaur, ora iso nyaur, ngantek tekan mati bertanggung jawab abot to. Ning nek ora ngakekoh mergo ora duwe rasa dutangke, iso entek kewajibane wong tuwa nggone urusan ngakekoh niku. Jenengi dibarengke karo nyembelih wedhus ning dina kaping 7ne saka lahire si jabang bayi. Lan jenengi ning dina kaping 7 jenenge pun sak kesane jenengan ning Kanjeng Nabi dawuh nek iso kowe jenengi anak ki do sempet-sempetno karo jenengku mergo kowe nek gelem leksanake jenengi anak tok sempet-sempet karo jenengku sesuk neng kono bakal cerak karo aku ngendikane Kanjeng Nabi ngoten mulo nek iso di anak ki dijenengi Muhammad, Ahmad, terus Asidik sak komplitipun atablek niku napa-napa perkaryane Kanjeng Nabi niku diagem jeneng insyaallah tarika sesuk mangke badhe pikantuk cerak kalih Kanjeng Nabi. Wah, Pak Sarkowi, lah anak kula niku pun kadung kula jenengi Urip e. Nggih ditambahi Muhammad Urip. Ahmad Urip, wah Pak, kan kula jenengi Buang e. Ya ditambahi Muhammad Buang. Ngoten. Mergo jeneng niku ora bakal dirubah kali Gusti Allah nganti tekan swarga. Nek ora dirubah karo wong tuane, ora dirubah karo awake dhewe. Jenenge kok Buang sok tekan swarga ya Kiai Buang. Jenenge wuh sok nang keluarga ya Nyai Wuh. Perkara sing ora dirubah jeneng, perkara sing bakal dirubah nikah. Arep diulang, sesuk perkara sing diulang nikah. Perkara sing ora dirubah jeneng. Nikah kuwi sok nang kono bakal diulang. Mergo apa? Rung karuan bojo jeneng alam donya iki iso dadi bojo ning alam akhirat. Sing lanang ahli ibadah, sing wedok WTA. Angel. Lha iso kepethuk nang kono. Mongko nang kono wong kudu duwe bojo. Dadi saiki nek nang donya urung duwe bojo, sesuk lek duwe bojo nang kono. Tenang wae.